Oh nggih, monggo mlebet. Assalamualaikum. Monggo pinara. Ya, mboten nuwun. Badhe napa Mbak ten mriki? Kula badhe ningali Mbak Farah wonten mboten nggih? Wonten ditunggu rumiyin. Badhe ngunjung napa nggih, Mbak? Sah repot-repot, Mas. Monggo, Mbak. Nggih, matur nuwun. Monggo diinjak. Nggih, matur nuwun. Pun nggih, Mbak, kula badhe langsung rumiyin. Kula pamit nggih. Pun nggih, Mbak, kula badhe langsung rumiyin. Hati-hati nggih, matur nuwun. Ameh bali. Ya. Hati-hati nggih.